para tamu kakung putri bos mainane suarane kaya ngene lho. Aja. pinarak kang sekeca Kita dadi dalang lekung lho Mbah. wonten ing dusun Grogolan punika muga-muga mangke slamet lan raharjo Jawain napa Mbah? lagune dinone kahanan ya. Nggih, Lagu sing ra tau jonane bukae panut lambeku ne ya. leres, leres. Copodo nelongso jamane jamane urip pancen angel kudune ora usah ngomel ati kudu seneng nyambut gawe karonan ulat aja padang yen dikongkon yo sing lah apa to kanca pengen urip mulya wiwitan rakoso panjenyo kabeh urip mulya wiwitan rakoso panjenyo Copot kene langsa jaman rekoso urip pancen angel kudune ora usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja pedeng yen dikon yo sing apa tanda pengen urip mulya wiwitan kasa kudu kaya kabeh kanca pengen urip mulya wiwitan kasa panjenengan Mbah No matur suwun mengke ditutukke no gara-gara Nggih, Mbah No. wedal nggih matur suwun. Nggih, matur suwun sanget Mbah No nggih. Nggih, nuwun sewu, Mbak. Mbah Lurah nyawer, Mbah Wong nyawer, mengke rekenenge mama buka nggih, mengke Mas Dradrat. Matur nuwun, Pak Si ya. Nggih, Mbah No matur suwun sanget. Yo, waranggana kanggo penutup Jiro Lu 46 jumeneng sedaya. Garape dangdut gak dicampuri karo gamelan. Kembang Tresna. Kembang Tresna. Heeh, jumeneng kabeh yo waranggana 5 6 Kembang Tresna, Mbak. Sing penting bengi menika ngregengke swasana paring hiburan para masyarakat ing dusun Grogolan mriki. Godhong kata iso gawe seneng kudu iso gawe seneng awake dhewe. Ah iya. Kembang Tresna, Mas. Kembang Tresna, heeh. Warangganane 5 jumeneng kabeh aja. Ya. Engko ditutuke no Patet Songo.